kaya kono iki ratanyana sliramu kok krasa bali ora salah yen sliramu nake janji kok tegaku kaya ora wingi aku buka ning kudu kabeh iki saiki aku wis entuk kaki wis ana sisianku sing mlebu jroning atiku sasukene sliramu ninggalke aku ojo salahke aku ojo nesu karo aku wis kepatut entuk ora salah yen sliramu nake janji mung tekomu kaya ora wingi-wingi Ojo konsalake aku, ojo nesu karo aku. Wong tuwaku wis kepancet entuk mantu. Rasane atiku iki tenan apa ya kono iki rata kono sliramu kok kersa bali Ora salah yen sliramu nake janji mung tekomu kaya ora wingi-wingi hubungane kudu kepiye iki saiki aku wis entuk ati Atur sugeng dumateng kang samya dateng Ampun sakti padang kula wujud cepat weleng-weleng Ampun ngatos samya ciklan mangke unda pasangan atur kula dumateng kang satya priksa manten alit kakung putri sampun muda sedaya yen wonten lapat kawula nyuwun kupe pangreksa
Sinawang ing netra bacara lir cahya maruta hakipe sajroning nolot rupa saping rasa karo salir samudra akawe ademe raka Dewane asmara begitu kepuja tetulunga marang jalma kang ketaman brata paringono daya lir pindha sartula ora nyawa hanggep tresno tanpa batas tanpa sayang Sinawang sorong lir cahya maruta hakipe sajroning nolot rumah saping rasa karo salir samudra akawe ademe rapa lan sukma Dewane asmara begitu kepuja tetulunga marang jalma kang ketaman brata paringono daya lir pindha sartula ora nyawa hanggep tresno ora mung janji tresnaku bakal kabuktian sira yayi iku sumaning ati Kalir katika Iya. kata ngetan tak cocok tanpa batas tanpa sayang pada bulan roja bulan yang besar sekali pada bulan roja bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam memperingati waktu ini jatuh merah kanjeng Nabi Muhammadun Nabi wa alihi wa sahbihi maka mari kita bersama memperingati maka mari kita bersama diperingati oleh
Ninggal rasa tanpa pungkasan. Pasunyatane rasa kabentuk ing dada kuci waning tresno tinatu ing nolo Tanpa sora mudar kali asmara kadya lampu indah manis sinawang esemulir matu dinabaring tawang senajan mung semu bungane atiku hangen bisa sesandingan ngukir cerita kang tresnan nanging sewatesan ngenang sliramu sumandhing marang liyan ninggal rasa tanpa pungkasan kasunyatan ning rasa sesandingan bukir cerita katresnan nanging sewatesan ngenang siramu sumandhing marang liyan pungkasan kasunyatan ning rasa kabentuk ing dada puji waning tresno tinatu ing nolo pasar pujar celias marang kadya lebu ayo pro kanca padha olahraga supaya badane rasa
bulat-bulat angin bondo hormati harinya biasa sinawi eso yang tinggal rumah pati Lafal inal final Tolo Islam ikut tahunya pangeran agama gue kosi Allah Islam ikutan lakon di tanah ayo prasetulur ing kejagat tetep ono ing kewajiban ayat kang kasebat ono dalam Quran rame dewe pangeran bila sedulur kang samyo trekso mugi enggal den tindano agama Islam enggal utama ikut dadi kewajibannya aku ra ngembes ning atiku pires curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal Nimas kesayangan koyo ngopo rasane ati iki suwe ra krungu pawartamu bingung rasane nandangku janji suci ngerti kamu ini aku ra ngemes ning atiku mires curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku isih sayang tresnaku ora bakal ilang pas jagat terus aku kaya dene aku kan jaga tresnamu pasrahke ring pangeran yen pas dijodoh ora bakal kurang dalan Mas sing tak tresnani IDM diwe aku ora kalesi opo sliramu wis lali janji suci nganti kaku iki
rasane hati